Doa-doa orang teraniaya itu pasti akan mandi dijabahi. Sing aniaya ki sapa? Wong sampean ki dilem kok. Dilem apa gareng gelar kloso ki? Ora gareng badar dadu. Lesu. Ora dagelan kok lesu. Ora nesu piye? Dagelane anggere dibayar lunas sik ngene iki lho, kisruh. Awane kemrungsung. Wit mangke gor muring. Dadi awake dhewe anu iki. Seragam iki. Napa? Dalang sinden. Nggih. Yoga pelawake sumulih kali wasalam kabeh iki. Lho niki berarti boten nyambut gawe, Pak. Bengi niki boten nyambut. Nyarutang. Nyarutang iki. Ning namanya profesional apapun yang terjadi tetap kita jalani. Apa meneh Pak Mujio kedarang dak kondur saka Bali. Nggih. Loh, iki yo diajak aku mau diweling Mas, mboten ketang sak klimah, monggo mantenipun dipun wejang utawa dipun kandhani. Ha coba saiki nek mejang pripun. Ayo. Kandhanane lek. Aku le arep ngandhani piye wong pinter kono. Oh nggih. Ketang klungsu-klungsu nek melu udu. Nek ngono tembunge ora ngandhani ning sharing pendapat. Tukar pengalaman. Tukar pengalaman, tukar pendapat, tukar pengalaman. Pendidikan formal aku kalah. Iya. Ning yen bab omah-omah aku wis dhisik. Nah iya. Pait getiripun omah-omah kula pun ngrasakke. Nah bener. Dadi Mbak Iin kalian Mbak kalian Mas Hanan. Niki nuwun sewu, kula gadah rumusan. Wah, sederhana tapi cespleng. Panjenengan menawi kepengin kados bapak ibu atut runtut reruntungkan selawase urip juruse gur siji. Aja pegatan. Weh. Lah simpel banget le. Yo simpel tak dongakno werna-werna kowe pegatan. Muspro. Ngono. Lah piye carane ora pegatan lah iki? Angel nek iki. Jogone iki lho sing angel. Nah, dadi ngene. Iki lah beliau berdua manten kaloron ki sudah membentuk suatu keluarga. Keluarga kecil. Harus diketahui apa arti keluarga. Apa arti keluarga, Lek? Lah kowe iki ya wis keluarga takon aku. Loh, lah kan aku ki nerusne awakmu. Wah, sorry ya, ora kelingan yen kowe wis suwe nganggur. Dadi ora sambuk buka wadi to. Oh, geting aku ngene iki geting aku. Lho aku ki realita aku de facto kok. Jadi keluarga. Keluarga ki keadaan apapun harus selalu bersama-sama. Baik suka maupun duka. Loh. Aja kesusu, musuh wong tuwa aja kesusu. Aku anyel kok. Lu lupakan egoisme masing-masing. Ora entuk menang-menangan dhewe, ora entuk rumangsa pinter dhewe. Arahnya harus selalu hal-hal yang positif termasuk mencari rezeki. Gagasan harus sesuai dengan situasi dan kondisi. Itu keluarga. Iki sing terakhir mau apa? Gagasan harus sesuai dengan situasi dan kondisi. Gagasan rasa muluk-muluk. Ono contohnya niku. Loh, pripun niku? Loh, wong ki anggar gegeden piak kurang cagak bakale ambruk. Mula gagasane disesuaikan dengan situasi dan kondisi. Iki sing penemu nasional. Nggih. Ning ana penemu sing rada berbau religius. Apa sing penemu? Ya nek meneh religius, Rek. Iki penemu rumah tangga. Ki. Rumah tangga. Iki sing rungokke ora manten tok kowe barang ki rungokno. Tarungane lek ruang untuk beribadah. Dadi nawaitune ijab kabul itu nawaitune ibadah. Wong ki anggar dasari rumah tangga ibadah. Bismillah selamat selawase. Rumah maha besar nilai ibadahnya. Dadi mulai ijab kabul nganti kukuting jaman kuwi wis diitung pahalane. Tanggung jawabnya dunia akhirat. Ngati-hati, wong berumah tangga itu nanti di sananya juga ditanyakan, dituntut, ditakoni pertanggung jawaban. Garislah yang lurus menuju keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah.
Oh, nggih. Dadi kudu digaris ya. Nggih, dadi aku yang ngandani iso ning lakoni sing angel ya. Berarti wong omah-omah iki dilandasi nganggo srana ngibadah ngono to. Dadi wong omah-omah kuwi kanggo srana ngibadah. Ibadah. Nek ora omah-omah berarti ibadahnya kurang. Lah, aku pengen ngibadah le. Hah? Ngibadah. Lah wis duwe jodho apa urung? Urung. Ora gathuk urung duwe. Urung. Aku lah ya iso dadi sukarela. Oh, sukarela. Donatur. Sering beda donatur. Gini, dan kowe arep omah-omah meneh, aja golek bojo ning golek jodho. Lho, bedane apa bojo karo jodho? Bojo kuwi iso pegat sewanci-wanci. Nek yen jodho pegate ya barengi pecating nyawa kuwi jodho. Jan iki dhuwur iki jero iki. Wah. Dhuwur iki. Aku wah jan mletik tenan lek seneng aku ku nduwe wong tuwa. Karepmu mletik matane ngono. Ora, aku seneng nduwe wong tuwa kaya kowe iki lek. Jan tak wet-wet, tak wet-wet tenan. Aku lek warna-warna mbok anggap wong tuwa percuma. Lho dianggap apa meneh lek ya wong tuwa ta? Ya wis. Aku nduwe bojo kowe ya malah rusak omahku ya. Kok rusak mriko? Aku nduwe bojo kane omahku lak dibolongi cah cilik-cilik. Kok pengen weruh polahe gareng koyo ngopo. Loh, iki ora, masalah iki apa jek iso polah. Apa jek iso polah kok pikiranmu ki kok wong-wong ki ndak dikira wong polahe gareng koyo ngopo. Apa jek iso polah. Yen okolku wis turun ya golek akal, sarana dan prasarana ki akeh. Kuku Bima sak jempole. Wong edan. Mula aku di bojo ayu iki wegah ngene. Kok iso wegah iki ngopo? Oh nyendake umur di bojo ayu iki. Kaya karele nyawang kok. Lah malah mergo disawang kuwi, kowe di bojo ayu kaya ngene iki. Aku di bojo ayu kaya ka mlaku ning pasar disawang wong ning sirah cekut-cekut, disenggol wong ning dodok katkot-katkot. Lah kuwi sampean jenenge kurang ikhlas. Lho kok bojo kok diikhlaske iki piye ta? Lho tak kandhani, duwe bojo ki kaya aku ki ki wis gemati lho rek wong aku ki kurang gemati apa? Ayo gemati. Lho kudune kowe ki bongo. Bongo kuwi duwe bojo kaya ngene ki. Bongo ki apa? Bongo apa bongo? Bongo ki bahasa bangga. Ki bahasa Indonesia. Bahasa Jawa? Bongo. Oh, ya wis arep wis. Lah iya, nek duwe bojo aku to kurang apa? Kowe pengen mangan tak dulang. Pengen adus tak dusi. Pengen mlaku tak tuntun. Alu wong ora nduwe bojo kowe. Nduwe bojo kowe stroke iki mau. Lho kok iso stroke? Lah saking gumatine wong wedane wong lanang kok. Gumati apa mangan didulang adus didusi apa-apa diladeni. Lah gumati. Stroke kuwi sing lanang. Ora sah emosi lek tak omongi ya. Apa Mas? Kuwi salah satu kewajiban dari seorang istri terhadap betul suami. Betul lah. Nek sing tembunge kaya ngono ki ora kewajiban ki ngetokke sing lanang wis ora iso apa-apa. Lho, ya ora ngono. Kowe nadan ora iso apa-apa, ora apa-apa lek aku trimo. Aku ora iso apa-apa ning ana sebagian sing iso apa-apa. Ala iso ngopo-opo lek dilaren iki dilaren iki. Wedal ra. Ruang samu ki uceng-uceng kowe piye. Kaya pitik cucuk pincuk aja. Lah nggih, kula niku ya lek, wis to. Kowe nek nduwe bojoku, aku ki apa wae trimo. Kowe ki serapayu ndagel ya trimo wong-wong. Kowe apa? Mau dadi petani wae aku wis trimo lho. Tenane. Lho, tenan kurang apa? Aku ki kurang apa? Kurang apa? Kurang apa aku ki? Kurang trimo apa? Kowe kurang waras. Lho kok kurang waras piye to? Kurang apa ya ketono piye carane kok kurang apa? Lah iya, kowe dadi petani yo, aku ku yo iso nampa kowe lek. Tegese ora kudu dadi gareng. Ora kudu dadi dagelan kondang. Petani ento. Petani ora apa-apa rek ketang-ketane sawah gur nandur kentang. Ora apa-apa. Dadi rak sewayah-wayah kathokmu suwek kentange metu iso nggo tuku kathok. Iya ora? Lah kuwi. Kurang apa? Kurang apa ku lek? Kurang apa? Kurang apa? Sik omongmu ki lho. Lho piye to? Wo omong ki ngene lho. Kowe tau sekolah ning sekolah to? Ana bahasake ana titik ana koma. Iki yen ngomong ki yo nganggo koma, engko titike piye nang endi? Omong aja diteruske, penopone kene ra enak. Lho, dadi enak dadi petani? Aku ki jek trimo. Aku nglenggono bojoku petani ora apa-apa.
Terus? Ora ketang-ketang ning sawah gigur nandur kentang. Koma. Wah, yo genane komane kok menurut ora isane nek komane. Lah kentang iki komanen se. Koma. Sewayah-wayah nandur. Sewayah-wayah niku kathokmu suwek kentange metu. Lah iki kok se. Lho, piye to? Nggon kathok suwek iki komanen meneh. Nggon kathok iki suwek. Dadi sewayah-wayah kathokmu suwek. Koma. Koma lagi kentangmu metu. Koma. Tetep kentange metu. Lah piye metu? Kok kathoke wis disuwek kok kentange tetep metu. Kok sik iki pelajaran apa metune kentang kok ngenteni kathoke suwek iki piye? Lah yo kuwi lho nandur kentang. Metu ra metu kathoke suweken. Kuwi ben metu kentange. Tak omong ya, tak tengahi ya. Kuwi karepe ngono cepat tanggap. Dadi jaman saiki iki jaman sing satset des-des. Lho kuwi lho, sak pemikiran. Dadi nek eneng apa-apa iki wong kathok suwek kentange langsung metu. Ngene. Terus didol karepe ngono. Ngene. Yen wis kowe napa omongane Ika, saiki kathokku tak suweke kentangmu sing botoke. Ya ora iso. Ora iso ana wong mulo. Penompo, ya tau, penompo, pola pikir ini disederhanakan. Sederhanakan ngene iki, wong ngene kok sederhana piye iki malah mulek kok. Iki niki wae kok gur mureng terus apa tak kon mampir nggen kula to. Heeh. Wow, niku mampir teng nggen kula. Lah nek dalan sing nggih mlebu teng nggen kula niku rak ciut. Ciut. Lah pelompon ngomong, Lek, engko nek mlebu ning nggon aku gang sing mlebu nggon aku ki ciut. Cilik, ciut. Alon-alon. Nah, dan ciut. Neng dalane ki alus ora ketang suketeki wetenge jembrung ngono lho. Terus sedeng. Nggih. Ora ketang suketeki wetenge jembrung kok sing penting terus wae alon-alon kok mesti mlebu. Ya. Lah, gandeng kuwi yang sing dikandhani iki cah cilik kuwi ya, nek bareng sing dikandhani iki kawak awu ngene kuwi omong kok ngono kok aku terus bayangke to. Mbayangke piye? Kuwi muni ki wetenge jembrung lah aku lah. Aku ki saking suwene ora kok berbubuti suket iki ki usum udan tetukulan ki gampang rembaka karepe ngono kuwi positif thinking to lah wong positif thinking nek kaya ora suket ya wong gedhe-gedhe ya mak kaya alang-alang iki alang-alang bener bapak lagi ngendi alang-alang bapak bareng ngendi kok iki mak des ngene Wah alang, yo paling ora nganu to alang-alange kaya jabutono ganti yo suketeki. Wong wah aku gumono ngatasé apa presiden penyanyi kondang omahe blesep. Lho, aku ra wis ngomong. Dalan sing go mlebu ning nggon aku ki ciut, Le. Sok meneh alon-alon kendak licet mobilmu. Anu, nggonmu ki jembarno to. Eh? Dalane ki jembarno. Dijembeng. Kok dijembeng? Lha piye? Dalan kok dijembeng di jembarke. Di anu, diambake. Dilar. Dilar. Nah. Supaya tamu ki yen dolan ning nggonmu ora repot. Sakjane ki ndek tak lar rada rene ki lho ombe ki. Tak lar. Piye to? Kowe jane ki sinden po tukang parkir. Tanganmu jepaplak. Iki kan ngomong ke dalan kuwi mau. Aku lagi iki lho, ndagel kok disuk karo wedang iki lagi iki lho. Panggung semene semono dintaki wedang. Sampeyan dong ngewuhke, engko nek ora disuguhi wedang derkane ora disuguhi. Lah wong kok. Wong kok piyai kok ngewuhke men sampeyan iki. Lah disuguhi malah repot ra iso obah gara-gara wedang. Lah terus piye penake apa sampeyan gawa apa tok sunggi apa piye? Aku arep usul Pak Mujiyo. Apa? Dalange sing kono ganti wae. Lah kok kon ganti iki piye? Ketmu jer ngeroyok aku e. Bagong dar stereo iki. Dar mana? Mah aku seneng stereo kok mono. Oke ya. Nek aku ambak ninun sewu Mas Bagong. Pripun? Panom niki ambak kula dereng tepang caket kalian Pak Mujiyo. Saya sudah mengetahui tipenya Pak Mujiyo. Piye Le? Menurut kalian nggih? Pak Mujiyo itu manusia yang saya ibaratkan manusia yang sudah punya watak jari manusia. Jari manusia ki enek limo Le. Nah, manusia itu harus meniru jari manusia. Jempol. Iki tegese apik. Hidup di dunia itu harus bagus, baik ucapan, hati, pikiran, perilaku. Nggih, Pak Mujiyo. Lajeng
Pak Mujio itu juga jari telunjuk. Telunjuk. Suka menunjukkan mana yang jelek, mana yang bagus, mana yang benar, mana yang keliru. Hidup di dunia harus bisa menunjukkan sesuatu hal yang baik dan yang buruk. Penunggul. Nah, iki penunggul, iki penunggul jenenge pimpinan. Jadi manusia, hidup di manusia itu bisa menjadi pimpinan, minimal memimpin diri sendiri maupun keluarganya. Seperti Pak Mujio ini. Perusahaan meh mati, pimpin karo Pak Mujio, gerigah urip neh. Nah, itu tipenya beliau menjadi seorang pemimpin. Jari manis. Jari manis, urip neng dunia harus serba manis, baik ucapan maupun tindakannya. Karena mengucap jelek sekali akan dititeni wong liyo liyane. Mula hidup di dunia harus serba manis. Ini jari kelingking jentik driji sing cilik dhewe. Iki ateges dadi wong cilik aja sok minder. Terkadang nantinya ada pekerjaan yang tidak bisa dikerjakan oleh jari-jari besar ini, yang bisa mengerjakan hanya jari kecil. Contone iki. Oh. Nah, ini ndak ora iso jempol mlebu kuping yo jebol. Iki ora sedek. Makanya jadi orang kecil jangan rendah diri, karena suatu saat Anda akan dibutuhkan oleh orang-orang besar ini. Jadi hidup itu harus sama dengan jari manusia yang bersatu. Iki gampang lingundang konco, juga gampang nolak sesuatu hal yang negatif. Kalau ditolak tidak mau, kuatkan dirimu, pukul yang tidak bagus itu. Pukul. Kalau kita sudah memukul barang yang tidak bagus, tentunya akan mudah mengangkat derajat kita. Itu falsafah jari. Nah, ngene lek. Lah kuwi kulinamu ya ngene iki. Ya ora to ya. Ora wong kita kese ngene iki, derajat kita tuh bisa terangkat karena diri sendiri, bukan dari orang lain. Seperti Pak Mujio ini. Piyayine ning Bali ning kene opiake wis sedulur desa kabeh opiak kabeh ngono lho. Nyatane iki hajatan iki ya luar biasa. Loh, monggo jane arep dipargiya ning Bali. Nggih. Tapi Pak Lurah sak penduke ora pareng, pokoke disuwun ning kene. Nggih. Nggih ngono kuwi, apa ora hebat. Nggih. Matur nuwun, Pak. Niki abang-abang kepripun mawon kula kecipratan rezeki. Iya. Umpama ning Bali kono lah ora nanggap gareng, nanggap leak. Eh, ya kowe dandan leak kan ya iso lek iki karek gare ganti kostum. Aku dandan leak gelem le rekoso melete iki. Oh, dongakno Pak Mujio. Napa, Pak? Didongake ning Bali sukses. Amin. Iku ben nambani rasane piye Jawa sing ning Bali, sing ning Lombok ben wayangane ning kono. Oh nggih, Pak. Nggih. Sampe timbali Swanrono. Oh, ditimbali lho, Lek. Lho, anger aku genah katut ya tak dongake. Lho, ya genah katut. Aku kok dongake ngentek. Pengin ketut. Kuwi nek nutut. Napa? Nek nutut pripun? Nek nutut umurmu nek nutut. Pak iki ra tau ngendika pisan meden-medeni wong. Oh, wafi sehat-sehat ke. Nggih, nggih niki wau nggih kula pun dibeling lewat Pak Kades, Mas makai mboten ketang sekedhik sembur-sembur radas kagem temanten kekalih. Mila kala wau kula dalaken ukara-ukara menika, Pak. Nggih. Sing baku ki sembur-sembur radase kok. Ngono. Saiki ora wong wicara tok, nek nembang makili temanten kakung. Napa, Pak? Situasi. Oh, nggih, siap. Jenengan makili Mas Manten Kakung. Mas Hanan. Mas Hanan. Mbak Aika siap-siap ngemakili temanten putri. Oke, okay, okay, sendika dawu. Nganggu bawa sing api. Iya, no. Oke. Okay. Ini kan piye budaya kok. Iya, ya. Oh, ya, pokoknya ini mbakku tak toke api orang ini sing penting pas karo laras. Aja ngisini-sini. Lah nggih kedah ngoten niku wong-wong ten daleme Pak Mujio kok ngisini-sini. Tur lih bayar nggih mboten nemyehe. Dilunasi ning arep. Matur mbah nuwun Pak Mujio. Sampun nimbali kula teng mriki padha sandang bathok, matur nuwun Pak Mujio. Sandang pangan, sandang bathok. Lah nek nggih kula ngoten, Pak. Oh. Ayo sing apik. Dalang ki anger suwe ramayang kok juweh. Lah
piye tok kok mutung? Kene arep nembak kala muni, kene arep nembak kala muni. Kono ki yo ben ben ngomong. Aku yo wong sweling kok pareng ora pareng yo. Apa menak nembang nembang? Lah kowe kok meling ki arep ning ndi? Aku ki meling ki swara ki supaya jengok antek nguciwani ki ning kono. Aku yo tetep ning kene wong rampungi kewajiban nutup. Aku wis matur Pak Mujo, Pak. Dalan nu ampun diombeni kopi Bali, mengke ndak juwe. Ngono ya. Pamit aku. Tak gayane lho. Iki tenan iki aku omong tuwa iki. Nggih, Pak. Muter kuwi wis biyen kedunge kesenian ulekan ing kabudayan. Mula kula ati-ati. Rawitan muter kuwi wis kondang. Oh. Dhe gawe ramu-ramuni dekorasine wit pira kuwi? Kowe iki ya wis nggone Pak Musan. Kowe iki men duwe. Pamintaku nimasidase. Suarane apik ya Mbak Eka. Apik bar dicet tok. Iya ning apikne nek ora nyuwara. Kowe ora ngekeki sprit karo aku. Kok sprit? Kekuatan iki. Spirit. Spirit. Kok sprit? Kene sing jembar lek, kene lek. Iji. Kakang. Apa yai? Mlaku amrene Kakang. Iji. Wah. Coba caramu nggawa piye kuwi? Ya ngene iki to, nek roman kira ayo romantis. Ora sudi kaya om picek. Lho, piye to? Roman kok jare rangkulan nek roman kira rangkulan. Dene ya ora muda kene kaya wong picek. Lho piye? Ya nakno dicengkiwe gurine Mbak Eka. Kucing wae dicengkiwe. Mboten, ampun dicengkiwe kaya kucing. Ngeten lho. Iki ora ana hukum sa tak bacok lho ya. Wis ora cedhak kowe ora paten. Kakang. Apa ya iki? Panjenengan tresna dhateng kula saestu Kakang. Ora. Piye ta? Kok dijak kethokan tenanan kok? Kowe wong wedok boros kok. Lho kok boros piye? Kowe brosmu karo nyawaku kowe larang brosmu kok. Kok iso? Yen kowe ora njaluk apa-apa ya tenanan. Mboten Kakang. Jo, tindingane Jo. Kowe iki ora metu kopi ngantuk, metu kopi ngalamun. Kabeh diuring-uring. Mau hawane mung emosi tok iki ngopo? Urip ora telu lho. Angger aku sing tembang ra gelem ninting kok. Kopi ana sak gelas 5000 lho. Ato trunto. Tansar runtungan Eka dawuh Kakang tak ibaratake gunung kowe Gunung Semeru kok saged Gunung Semeru liripun kados pundi Kakang nadyan bola-bali mbledhos ngetokake awu tetep tak nggoni Kakang iya gunung menika mbledhos. Iya. Amargi menapa? Mergo cedhak kucing. Kok cedhak kucing? Lho gunung iki jago gunung metune kucing. Jare kena bedar. Oh bedar. Jebul pake iki ya jago cek. Pake ya jago ceki. Mula mbok yo yang dimpil anu ndele. Ya ngono kok gareng edukasi. Lah napa ta? Mune gunung mule. Apa kuwi? Oh. Ya sing apik padha muni kok terus kucing. Reke. Iki bandar capjikan nesu. Ing sarina sawangine. Adatan. Kinggan sarambo. Ketik ati gelem-geleme kakane aku ya wegah ya Kakang kok ora wong wit lanang apa to ayo ku ayo kowe iki sing ora pinter akeh wong wedok ayu-ayu sing mbok lulus debok tok apa Kakang apa nek pancen nyoto panjenengan tresna dateng kula iya
Mbok gage sowan marang bapak ibu to Kakang. Terus kon ngopo? Lho, piye to? Ya piye carane to terus awake dhewe ndang. Lho, bapak ibuku yen kon mengestoni kanggo nikahane dhewe ora iso wong kae wong loro urung nikah kok. Jaman biyen ki lah nikah ki semrawut. Yen cedak tansah mulat sido asih tuhu. HP ini sapa muni iki? HP ini sapa muni iki? Angger dipateni tak dol. Pindo mimi lan mintuno nano aku ki latah. Iya. Bapak ngendika nano iso aku katut. Ayo bareng. Tempu di nduk. Ya kaya cingkoke biyung isor aku iki. Ayo bareng. Ora angel aku balik laras ayo bareng di masa netepi wajib sido asepa Tawiyane tibane sampak. Saya ya. Niki ditutuke napa mboten, Pak? Lah iya no kena, kuwi sampean magiri temanten Kakung. Oh nggih. Ayo genti Mbak Ika, magiri Mbak Iin. Nggih. Yo mbekso. Ora mung leren tok. Terus Mbak Ika nyuwara tekate kono lungo. Ya ora no, joget no. Ha, tak awasi pokoke. Ora nganti niki ditimpal ngono. Bagong kae dalang apa kompeni. Lah ngopo? Tenan gini Mbak Eka nembang lu lagi timpal ya. Gak yuk, mungkin seksine gue loyo. Saat ditimpal, bukan, bukan disentor mawon. Sentar. Bapak kisah lagi atlet biliat. Atlet biliat. Neng Didi gowo setik. Oh, sesuatu neng ini terlalu 10-20 tahun kaso. Nek gawa setik tak lak weh ganti ora iki tenan aku tenan ambak kong koyong ini iki karo nyawaku larang iki ga isa iki ono baterainya barang kok langgonmu ya enek baterainya loro lho kwi lho kwi lho iki lho iki lho iki lho iki iya duk apa kwe ngarahmu kini ini ngurah kini karo ganti yondono iki kok nembang urusi baterai ayo banyak apa. Aku kang setia satu hu Bye.
kudu semangat. Bisa bosok kupingmu. Apa? Juga tuh ora semangat. Bapak lunas apa ora semangat? Ngapa, Lek? Kuwi jane dalang apa wong usah manuk ning sawah. Enggak, ora semangat, menunjukkan semangat. Semangat, semangat. Ning ngerti ya kae mikir sedak bengok ning kuping Mak Slenet. Oh, aku kulo. Kaget, Lek. Heeh. Lah jare budek. Ning kuping selene nek dipamerke. Loh. Aku budek ora masalah. Jare kupingmu selen. Apa selen apa? Lho, jarene siji kuping pedes, siji kuping kirek. Kowe labimu luka. Loh. Cek dicek, Kak, dicek. Cek no, cek. Kuping wedhus kuwi menungso kok. Apa? Pedes. Wedhus. Kirek. Kirek. Lho, siji kuping pedes, siji kuping kirek. Lah. Lho, mau menungso iki. Lah nyatane. Mbok ya aja ngisin-ngisine lho, Lek. Sowane nggone Pak Mujio ki kupinge ya nggawa kuping menungso. Eh, yen ngono ya ora aku tok kowe ya. Ora iso. Wedhus. Wedhus. Kirek. Wedhus. Ayo-ayo kok kuping wedhus kabeh. Lah iya ora selen ta? Gembreh kok. Kuping wedhus gembreh. Tutup lo ya iki. Melampah. Tuh, keselak lek. Mungkin ya, ya. Saya tahu lek. Mik aja mbok cedak noko mulan aku keselak. Napa? Mik ni aja mbok korang cane. Mulan anda aku keselak. Iki ora war, iki punjen. Kok punjen piye to? Mike punjen karo kancane. Ngarang diselipke kok rasa nyekel kok. Lagi reoni ya kabeh. Mek dek reoni. Heeh, iki mek sik ngitung anggaran. Yo. Mugianto berkah ing widi. Istirahat dulu. Oke, siap. Nek ya Joko lunga ngono. Mboten kula siaga 1 wonten mriki. Nggih, kalih baikan ning ngono. Nggih. Wonten iki nanjake ibu Waranggono. Nggih. Nggih. Apa iki? Tak tukoke seragam ora nembang. Allah. Nah. Ayo, sing pundi Pak niki sing ditanjake? Ning niki Suzuki Cherry napa Tronton? Oh malah digoleki trontone Mas. Pun ing sowan dalu meniki pantawisipun Mbak Utsa. Di sing futsal, di sing futsal. Utsa. Oh Utsa to, krumuku futsal. Ingkang sisih tengen kula pas iki. Oh niki alit iki, ya do jenenge Utsa. Anggo wedok Utsa. Anggo mik to nduk mung tak mantuk darai sinden bisu lho kowe. Nah, jawab Utsa. Nggih, Pak. Marem ora ketang sak kecap iki dalang. Putra dalang ugi sinten bapakipun Pak bapak Mas Parawanto putra Mas Parawanto. Oh anake Mas Parawanto to kowe apa kenal sampean ora ora kenal bengok-bengok saking weru ajeng kali menawa Mbak Ida Ida Lala nggih oh kawawu niku pesinden asli saking Jepang. Jepang endi Jepang kono Jepang baris Jepang kulon kono Jepang ini di dalam. Alah, orang ngerti sampean ora pengalaman kok. Google Maps sih ora mudeng. Moh, ora percaya aku. Angka 3, Mbak Wida. Mbak Wida. Oh, Wida TK. Kok Wida TK? Wida Tengkleng lagi. Sak-sake. Ora sida ta? Angka sekawan Mbak Tika.
Atika ya niki apal bocah niki halus boten tau neko-neko no. Nggih, Tika. Kaping gangsa Mbak Sinta. Nggih. Sinto. Nggih. Sinto kok sakmono. Sinto sajake wis Sinto wis dijur Rahwana ta. Nggih, Mbak Sinta matur nuwun, matur nuwun. Nggih. Lajeng Mbak Eka. Nggih. Boten saat dikenal ke. Mulai mocelayang. Wah, aku ngerti ya, ngene iki nggawa baskom aku. Ngapa? Larone akeh. Nyuwun lagon podang kuning. Katur yu jange, yu limbu, Mas Gareng Mbak Gih. Eka. Nggih. Matur nuwun saking Bapak Sugiman. Alias gendut saking Karangasem podang kuning. Podang kuning. Nggih. Aku tak ngrasake anakku wedok iki sisarane. Pak, niki wong kula entuk titipan kok tak dikira aku korupsi, Mas. Genduk Utsa. Utsa niki. Iki miturut suarane iki anu aliran klasik iki. Oh, mboten napa-napa klasik. Klasik kreasi sing bagus ora aliran hura-hura ning klasik. Mboten napa-napa. Futsal. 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 Heeh. Dok, rene dok, dok. Padhe kepengin tepung karo kowe, rene. Kene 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 sayang. Ayo jumeneng, Dok. Kene pangku Pakde. Ah, kaya Pakde jurang grawah iki anu. Oh, buta. Hati-hati lho, Dok. Kowe wis diparingi asma karo Yong Cangik rak dadi aliran klasik. Kowe nek jejer karo aliran gerwal-gerwal kuwi kudu ngati-ati. Iya ta? Justru itu yang namanya serasi, endi ana sing alus mesti ana sing kasar. Sapa ngomong? Aku. Alah, wis ora percaya. Wis aja dirungokke guneme gurem ceceker kae. Aja dirungokke kuwi omongane jurang grawah rasane. Wong kula lu ajeng tepak. Eh, sidian sing ora kanggo aja nutupi linggo kana. Kono. Kono yang perlu tak kei duit bali ngebis kono. Nduk, jenengmu sia-siaro aku. Iki tepungan karo sinden anyar. Jenengmu Putsa sapa? Putsa Damasuri. Damai sekali. Alah. Dama. Putsa Dama. Dama. Dama Suri. Tangane rasa demok-demok. Wong ya wong tuwa dadi conto. Apa dadi anake terus mak-mak-mak sak penake dhewe dijogo kesopanane. Ning toko emas sing demeki dagangan we entuk kok demek sinden raeng to. Ya karek toko emas. Iki dudu toko yo wong. Oh, denger aku. Mesti bela aku yang cange arep ngopo? Aku dikeroyok Kakang Adi. Margi dalam loro iki wis ngene. Anu, omahmu di kula saking Weru Sukoharjo. Heeh. Kowe umur pira to, Nduk? Umur 18 tahun. 18 tahun, wis wancine ngedu. Ya ra. Wis ra jelas. Ngedu kepinterane karo gamelane Mas Bagong. Ning isih sekolah, ning di wonten ISI Surakarta. ISI. Nggih. Ning gas omongane. ISI. Iya. Wong kok ora. Diarani jurang grawah ora gelem. Isi. Nggih, isi. Sekolahmu isi. Nggih. Ya wis kok enggak nembang. Isi. Aku pi anu dibawani lho. Nggih. Nggih. Anu gandeng rada anu dicedhake mriki dadi ben ketok banter. Nggih. Bagian sistem ayo Pak Narso. Di haikne yo suarane. Eh si Joko sosisun Narso. Wah wow, Narso kuwondo. Narso mati dadi banyu. Neng kene neng kono ora kok. Ayo moga. Nggih pangapunten Diung nembe bindeng. Heeh ora apa ora masalah. Lho yen bindeng iki sok menehi irunge ditinggal. Ora apa-apa wis ayo. Sebutan kok Nduk. Nggih moga. Ayo. Nadian bucu te
mong paksi iki iki sorari mami sinden nom noman suarane sik iki nyiski iya iya kowe iki menyadarino kok iso menyadarinya iki piye iki engko gedhe sithik kowe wis dibalap. Ora apa-apa, justru aku ki seneng lek ada pemula-pemula yang lebih bagus itu luar biasa. Padha wae sinden ki akan begitu. Gareng pun juga begitu, akan ada yang baik lagi tukul-tukul gareng-gareng yang lain. Dadi ora sewayah-wayah kowe wis gak gareng. Sewayah kenange metu. Kok kowe tembungmu nanti akan muncul gareng-gareng. Ora akan saiki ki wis akeh gareng. Lah iya, mulane. Kowe yo mudeng. Senengane kok ngomong kok ora ben Manemokne. Ora jelas. Tangis jengkring anak iki. Setakon anu kok sindene takon kei anu rawe tangine. Tak kira sindene diganti sindi kabeh. Ora kamu lu setrum ae tangane demok men ke setrum. Sirik. Payu-payune dadi wah jame we anyar. Mboten. Nyangger sinden tuwek lawas ora payu ya didel ngono. Ning aja ya nduk dadi perempuan jangan boros-boros bantulah suamimu sesuai dengan kemampuan suamimu. Nggih, lah nek dereng kadah suami. Loh, aku lah ya iso. Loh, aku ki ya iso perkara ditampa karo ora ya. Lek. Apa? Kok tega to, Lek? Mau ngarepku lho kowe iki apik karena aku jaremu cintamu cintamu cintaku hanya padamu lah kok bareng ketekan iki aku banyak kowe iki sia-sia karena aku lek kowe sia-sia karena aku ora iso dibeleh wae kuwi Pak sadis bener iki lah aku setuju Pak aku opi aku setuju yo saya setuju setuju ora setuju kowe sedelapan sembilan wong karo wong aku ora sedo karo kowe lho ora sedo piye. Angger aku ning ngomong. Aku kadung meteng kok kowe ra sida to, Kakang. Lah. Kok kebangetan terus iki arep kepiye? Iki arep kepiye? Itu anak siapa? Dia anak siapa? Wong demek kowe urung kok meteng, kowe iki wedhus kok piye? Kok sotok iso meteng tutukno ya iki. Eh, salah sampeyane. Ketok tenan-tenane. Alus manis. Alus manis. Alus manis apa mau? Merak apa? Tur merakake, Pak. Merakake iki apa? Merak. Merati kok merakake? Merakati, Mbak. Merati. Oh, kok merakake? Nah iki mesakake, mesakake. Kok sik iki tak bener iki wong cah sekolah isi merakati. Yen oh, merakake lak tibane terus taling tarung ora ketpas. Oh, ngoten. Nggih, alus manis merakati. Merakati. Ya ta? Ya ra? Ya sesuk sesuk ning omahe Pak D ya. Nggih. Oh, apa duwe omah ono omahe Pak D? Loh, ya RT ku. Apa duwe? RT ku lak duwe. Kaya bareng alus banget dadi bangke. Ha, kuwi pas. Apa ukarane sing kleru? Duh, perangkum. Tutu kuwi. Masa swingan mulo ana golek isi golek isi
sewu masukan ya, Dok. Entuk cengko anyar. Ya, cengkoke wis apik, suarane apik, ning slagane sing apik. Wong wedok ora ana nembang kok karo nyangga bokong ora ana. Ya sing apik lho. Apa purancang ya kena, nyempure drijine kena ya. Nggih. Nah, tadi bisa wis sese kaya slentrem ya malan. Beripun. Ayu marem slentrem ki ayu marem tenang menganyutkan. Nggih. Terusno sayang. Iya, telaske. Nyanding bisa sampun saya ini kurang cepat sih dek. Oh nggih. Jadi iso nah ini kelengan bagus. Nggih, piyong ngatur nuwun. Nek kelengan mat-matan nek diwayang kurang cepat sih dek. Kok nggih. Iki sajake pun dikei masukan sing senior-senior niki. Kowe-kowe nembang sing suwi ya, Nduk. Kowe wektune gen entek aku ora nembang. Ora. Ora. Enggak. Wong kok senengane fitnah lho, ora. Setelah jelas terang kok. Aku jadi keroyok sindian bapakku ya. Monggo pun lajengaken lagu ini pun nggih. Tembang ini pun monggo. Isa awan neng ngombak wis ora kerasa. Kaluyuran nang goleki sing tak sayang. Kepen-kepen tenang kira-kira
terima kasih matur nuwun dhateng Mbak Utsa. Sampun ngaturaken lelagon jendhek manis. Eh, apa? Udang kuning. Udang kuning. Tidak sampean njing manis. Nggih, udang kuning, Pak. Nggih. Menika wonten pamundhut lelagon yang bernapaskan agami Islam. Sae, sae. Napa ta? Lagi ingkang tilak isinipun donga to, Pak. Lagi napa lagune? Lah duka. Pokok senengane lancang lho, mbok dirungok isih to. Lah napa ta? Ora jelas. Menika wonten warni tiga, ora tau dimilih. Napa, Pak? Pepeling, nggih, kelinci ucul, lali-lali janjine. Nggih. Matur nuwun saking Mas Jumino Mingun Pak gih. RT. Oh, nggih. Kepis, nggih. Oh, lani yang berbau dipun paringi tali asih. Nggih. Gang 100.000 rupiah. Alhamdulillah. Nggih. Nggih. Kangge Mas Gareng. Gege matur nuwun, Pak. Matur Gareng, Gareng wayang kulit. Gareng wayang kulit. Wong senengane GR. Ya aku GR wong Gareng kok. Wong ora genake yamene Gareng wayang kulit kok yamene metu iki lakone apa? Lho, mengko gara-gara. Nek ra diwacake ndak lali. Nggih. Nggih menika riyin. Anu sing berbau agamis nggih. Pepeling. Pepeling, Pak. Nggih. Yo, kuliahnya diatur kene. Ji, sinten sing ngasto niki? Kula nyuwun. Niki Dasawisma niku pundi sing saene semanten kur nek pepeling. Kurun salah satu dulu yang sore. Oh, salah satu nggih, monggo sinten. Mbak. Mbak Ika. Pun monggo, Pak. Tika. Mbak Tika. Tika pagabean. Ingkang bawa salah satu monggo mepo nyuwun semanten Mas Dimas. Mas Dimas. Nggih. Oh, Mas Dimas enten to? Enten. Oh, apik suarane. Nek ora apik apa digowo ya. Lah nggih sae. Monggo Mas, pun aturaken bawanipun menawi Mas Dimas. Wasit tadi saking provinasis iki penggerak SFC lho iki nggih jaman anu provokator SFC ngelingana yen urip ing donya bebasan mung mampir ngombe lelagon pepeling inggih dipun suwun dhumateng Pak Mijen utawa Pak Panto saking Mijen Semarang. Nggih. Oh nggih. Nggih. Pirsani. Pirsani Pak Panto. Ugi Mas Bambang Sitelaga ing Jember. Mugi-mugi Bapak Panem Surata tansah dipun paringi sehat kewarasan. Amin. Amin amin Allahumma. Tur nuwun Mas Bambang Sitelaga saking Jember. Monggo. Amin. Iku cagak agama pakarti kang luhur menika dipun streaming wonten tiga nduk limbu menapa nggih antawisipun Bagong Group
Channel. Nggih. Ajeng Dinasti New ping 3 Haji Sun. Aduh. Oh, nggih. Nggih, matur nuwun channelipun Mas Sunarno tapi nggih. Pak mantan tapi Pak Bupati Sepuh. Nggih, Pak Bupati Raden. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun. Ngadoh kentum mindak mungkar yakti urip mangyo tentrem lahir batin bejondunya lelagon inggih kula kintunaken yung khusus kadang kula rencang kula sesama alumni Fakultas Hukum Univa Surakarta sing sak niki dadi babin Kamtip Mas wonten mriki Mas Eko. Oh nggih saking Polsek matur nuwun Mas Babin selamat bertugas dengan teman-temannya. Monggo dipun lajengaken Solis Mbak. Solis riyen Mbak Tika monggo. Monggo. Oh,
terima kasih matur nuwun sampun katur menika wawula lakon yang bernapaskan agama Islam pepeling. Dipun selang-seling tur mawa teges daya nggih. Gentos Mbak Eka maju lagi. Kak, ayo Kak, ning kene iki ora piknik nyambut gawe. Aku iki lingkung ning kene kebrol. Aku tembus sing walikat e. Tembus sing walikat. Ngatur kita apa malih, Yung. Bapak. Nika ngersakaken sapu tangan dipun garap kagarap kembali. Nggih, nggih. Saking Ibu Vivi. Waduh. Oh, nggih. Ibune bocah-bocah. Nggih. Nggih. Nika nggih wonten kenthenan saking Bapak Warsito saking Ungaran nderek mirsani. Nggih. Sungkem kagem Bapak Haji Anom Surata mugi bakas waras. Nggih. Matur nuwun Bapak Warsito ing Ungaran. Nggih. Monggo dipun aturaken sapu tangan. Nggih. Sapu tangan dipun bawani. Oh nggih. Kang mawon iki gegane wong akrami. Pelak barang. Nggih. Ayo dibawani ka. Oh sing bawa kula. Nggih. Ya iya no. Gaweamu ku apa nek ngene? Mongso dandan ayu-ayu dadi katering. Monggo Mbak Ika. Bawane ngampil bawa tak anteni mboten apa-apa nggih? Ora apa-apa, sak karmu mboten anteni karo bentuke dibalekke. Nggih. Kiraku khusus pembalung golek tabuh sing atos-atos dadi nggih anu palu palu. Thank you.
monggo Mas Junawan Prabowo dalang saking Jember wilujeng mirsani. Nek kinten doa kagem Bapak Haji Anom Suroto sehat selalu. Amin. Matur nuwun paring doa Gusti njabahi. Nggih, monggo. Kledang kledang lekae pucah yo kampleng bangane yo sing seru monggo dados yuk. Iki nata sabda to niki. Nggih niki lagu niki kali umur kula mon tuwa lagu niki, Pak. Oh nggih. Nggih, kula dereng lair lagu niki pun muncul
Mula-mula nggih seneng anak nom-nom ngeten do apal niku seneng. Nggih. Sapu tangan. Ampun dilalekke nggih. Yang baru kita pelajari, yang lama jangan kita tinggalkan. Jangan. Yo, kembali kepada Mbak Eka lagi. Ayo lah. Mawas kerungu suara atau saya ganti beksane. Oh, Eka niku sewengi mboten joget, lu awake lemes. Lek, iki dadi tumbak aja dicucuki to, Lek. Aku tumbak brutulan kok ora cucuk. Beksan gaya Banyumasan. Wow, kelahiran kok, Pak. Nggih, Lengger. Wow. Sing kemarin nembang sapa, Mbak iki? Sinta, Sinta, Sinta. Mbak Sinta. Sinta. Mbak Sinta nggih. Mbak Sinta niku. Lah iki sing joget kowe sing nembang Mbak Sinta. Ning sing bawa Mbak Ekase. Oh, nggih. Yo, disiapke. Menika anu nepangaken beksan gaya Banyumasan. Nggih, Lengger. Ketoke leng bae jengger. Jengger. Iki perlu diperjelas lho, ketoke leng kok jebule jengger iki. Nek ning daerah Banyumas lek ketoke leng jebule jengger. Kuwi sing nari iki dandane wayu. Ngene wae. Jarikan gelungan. Dadi sing nari iki biyen banci ngono wae. Wis ngono kuwi lah. Dadi biyen ciri khase Lengger iki penarine banci, mulo jenenge Lengger ketoke leng kok jebule jengger. Lah ning saiki penarine wedok kabeh. Wedok kabeh. Yo campur. Yo campur bakmi yo. Ayo. Moga, ayo. Merica kecut singgat toyan saunine wang bagus wang bagus wang bagus greget na dengar apa orang kelambi cekak? Ya, rumpi ini kelambinya cekak. Uduh. Apa? Orang ketang. Oh, kelambi cekak orang ketang. Ya, apa? Untuk dinding kutang. Kelambi cekak orang ketang untuk dinding kutang. Ya. Orang ketang dati. Gerakkan sebentar ya. Baturi ramas. Ngancani rama. Rara. Kempul mon. Eh jenengnya enggak kok mon. Enggak. Aku gemang nyang gemang nek diwaya bener bener bukan ke timbang diwayo kelara-lara nyong terima apa nyong ikhlas ikhlas ngeranda kelawase ore Allahumma amin oh amin piye to jare ke lilo rada selawase timbang diwayo heeh alwo wong ngeranda amin piye to cuma lah aku mbak Amin ya. Iya. Mangga. Eling-eling Banyumasan. Banyumasan.
tenan iki. Nggih. Semangat ya. Mau lelakon gagrak Banyumasan. Nggih. Nggih, Pak. Bali. No malih, Yung, monggo. Sak agungkas ya. Napa, Pak? Apa, Reng? Loh. Anu lagu sing donya dereng digawe. Apa kuwi? Ya ora ana wong sing digawe kok. Napa sing seger, napa sing cemet, napa sing alus? Lali. Oh, lali janjine. Seragenan gendhe nggih, mentar ana apa monggo. Engko jaipongane tengah wengi ku ya ning lagu jaipong iji akeh. Nggih, sik lali janjine. Oh, iki dereng Banyuwangen barang. Nggih, seragenane sinten sing asto niki? Le Mbak Widang kuwi disuwun jeneng sik seragenan. Wit. Oh, Mbak Widang. Sing klina nyokek ning seragen. Ayo Wit. Widodo. Lali janjine. Nggih, lali janjine. Ayo ganti Mas Didik sing kendang. Ayo Dik. Kuwi ya asli seragen mulo ben pas suarane. Pas nggih. Nggih. Mriki-mriki angger setel niku penak. Nggih. Monggo penaturaken lali janjine monggo cok dados bocah cilik jiwa senine ana mula ya diapresiasi. Wah, diapresiasi. Joget karo wong ayu ki nyawer. Ayo sawer. Lambe. Aja Pak Dhe wis aku cek. Oh, eh. Iki ya wis kene iki wis mentale wis kuat. Menawa iki generasi gareng tahun 2030. Heeh. Pengen ora le sok ben sok gedhe. Sok yen gedhe dadi kados Pak Dhe gareng ngene. Belum ra, dadi gareng belum ra. Kelem anu ra ini di putih-putih. Urung karo dadi gareng wis mbok rae-raeke. Yo. Ya ora apa-apa ning wis irama, jogete wis irama. Ayo, terus bagus. Jan-jane kene. Angkat ini.
Presiden sekolah Cilacap ngulon. Ini kan sepatu sebutan ngantuk ya. Iya apik nih. Dan semangat. Lajib di terus di. Jadi koe aja nganti mandek nanti. Saya pak saya. Iwe nganti ngetek itu. Buri ini kok diusur. Oke oke. Semangat. Sak lagung kas ben tutuk anu nih. Saya pak. Napa boleh ya? Kuliahnya dan goro-goro saya diukai. Oh, ngerti kan? Laras pak. Iki sing halus henti. Oh, sing halus, napa ya? Sinom Parijodo. Sinom Parijodo. Sing kulon tenis sewengi nggih Sinom Parijodo. Sah leren soalnya. Ini dijogeti nggih saya ini. Ora ana Sinom. Eh, Sinom iki dijogeti iso. Halus. Lah saged joget halus kok. Sing iso jogeti Sinom sapa kon rinak patenane wong. Lah sampean iki gunane apa dadi moho guru gareng kok. Pengamat kok. Loh, piye to sampean iki? Yo ngene iki kok piye sampean iki? Gus nek pripun yo nek dijogeti cara halus pripun yo? Sae. Sae to. Dadi gareng ketan joget nggih yo. Pripun penonton gareng joget nggih? Joget boleh nggih? Semangat nggih. Oh, piye rek? Pilih Bagong Gar Seryo. Kaya kampanye rumah. Lho, sampean iki didukung piye akeh men semangat. Ora dukung ora paten. Wong kok Pariano kok dikon jogeti. Aku calek ora ono sing dukung kok. Pariano. Parijodo. Sira Pariano. Aku dadi calek ora didukung bar disiksa didukung. Lho, ora dibayar nek jogetne. Bayar pun wis lunas sok dibayar. Ah wis iki jenenge memang khianati pas tujuane warga masyarakat sing mirsani lho rek. Ya ora ketang mung piye alusan beksa piye ra ya iso. Dadi cucuk lampahe lho. Masyarakat ora masalah ora ono provokatore. Iki lho sing marake negara rusak iki provokator-provokator ngene iki. Eh provokator semangat kok. Sing provokator. Rupane iki gareng perintah Bagong ora Bagong perintah gareng. Sak sirku lho. Pemangsane iki apa? Aku ki apamu po? Ya sakmene kowe turu. Tangane, mangsane kok tangane kok. Wong nesu bebas. Ya wis ngene, Mas Gareng. Dawuh saking biyung panjenengan ken tilem selaminipun. Monggo. Yo. Bapak iki sajake wis ora gelem, ora seneng tak eloni. Lah piye? Ngerti aku melu Bayu. Nendi? Omah ding kono anyet kok. Kono ademe ngepok. Kono selono nyawono sobo kono. Mboten malah main teng njero kulkas kok mriko. Monggo. Sinom Parijodo iki coba aku arep anu nek mbak idala ra biasane ra basa sing kreasi. Nggih. Nah saiki coba tak coba kelas iki. Oh nggih, beneran napa? Sakit mawon. Niku lare wono sobo sae. Monggo Mbak Ida. Mbak Ida, hubungan iki Mbak Ida. Nggih. Nolak dolaku tomo lele
aja umuk aja Surabaya Gandane kang sekar gaduh